sing dadi bukti cintane ingsun Arya bakal kanggo selera yen mengko si kakang bah menjalin hubungan rumah tangga lawan selera sing tak jaluk ning si kakang aja gampang cemburu cemburu curiga sikap sing waspada bener cemburu karena banget demen nih kakang bola nenek sampean Mama Lambang Mama Kuwu Gadingan kanggo seperangkat desane Mimi lebih ikat dulu sing lagi nganakaken acara papak seri Papa Ojim sing duwe warna Mas Jepri kanggo Nok Linda sing duwe Taiwan kanggo Mama Emoy sing duwe Hongkong dan orang ketinggalan kanggo sing duwe Purbajati Mama Rosi wong gadingan kabeh duh ngakuan sampean nih demen sapa coba kan kaki ngomong terus terang karo kula tuh Nok wong ayu ya aja sok gampang cemburu apa sih aja sok keburu nafsu yen durung seno keweru bulane ora percaya makane wani disumpah arep ngomong sumpah apa sung segede kelapa Mama Lebe Mama Lambang kanggo bapakku lan ibuku kanggo seperangkat desa Gadingan semoga terhibur selalu Mas Jepri Nuriski calon tuan hajat kanggo Nok Linda sing duwe Taiwan Bos Bata Mama Adi Bos Bata monggo ayo Nok Nok kita Gadingan kangge sinten Papane Suga Papae Suga Papae Suga Papae Suga Papae Suga matur nuwun Papae Suga aja suwe-suwe duka kang sampean perlu lamunan kesuwe duka kang kula nemelu kanggo rasuwe Yakin? yen ketemu wong Papae Suga kangga ngerti maksude Papae Suga Papae Suga Papae Suga Papae Suga Papae Suga matur nuwun Bapak Papa Oji Wong Gadingan duh ngakuan apa sampean nih demen sapa coba kan kakek ngomongan terus terang karo kula tuh Nok wong ayu dalam aja sok gampang cemburu terus aja sok keburu Mama Kuwu nafsu Gadingan matur nuwun yen sangat durung seno Mama kula sableknya gede kulane ora percaya aja watir wani disumpah arep ngomong sumpah apa busung segede kelapa. Kakang Arya Bangka harapannya kula cepalu
boga rumah tangga nek kita wong loro bisa langgeng sampai ning akhir hayat teh. Rahi Jepang Kula dureng gunung ora bakal nyusul sayang yang sekakan Arya Baka. Amban yang samudra ora bakal nyusul cintane amban yang sekakan. ajalah calinci sing tali gagang permata. Jawa Terai Tak pegang segala ucapannya sampean. Mamaku gadingan, mama lurah, matur nuwun. godok lidah sing duwe Taiwan kanggo Kang Junet sing duwe ayam Bangkok. Aja suwe-suwe, duh kakang sampean perlu lamonan kesuwe, duh kakang kula nemelu. Ora suwe no yen wis ketemu wonge kakang gak ngerti maksude sira gampang